Pamitan, nek kesel pamitan. Nek kesel pamitan iki. Ayo wis, ya mangga. Heeh. Kira ini ibu. Ora. Yo. Oh. Ayo, Mat. Ya kami tangono. Heeh. Ayo kok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Igoni ono to. Cek. Kalau wau enten klubone kula kali Andes, kula nyuwun agungipun pangapunten. Kocok kobol-kobol, Ora masalah. pejange pokal. Di Lha kowe. Ora oleh pentung. Nggih, nyuwun pangapunten bilih wau atur kula mboten penak ning atine panjenengan lan mugi kelakone kula sing kaya kethek kula nyuwun pangapunten gitu. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih dengan satu babak lagi to, Mas. Babake kewan-kewan. kewan-kewan. Wis wancine.